Hari ini 10 April 2025, pernikahan Lucy Eka Lestari, putri pertama Bapak Sugrip dan Ibu Wiwik Indrayani, menikah dengan Widi Arif Sandria, putra pertama dari Bapak Duyanto dan Ibu Erni, acara resepsi di Jalan Salatiga, Desa Giriwinangun, Kecamatan Rimbo Ilir, Kabupaten Tebo Jambi, tata rias dan pelaminan bersama Dian Mekar Dekorasi Unit 6 Rimbo Bujang. Iki cerita kisah wong mantu, wong Jawa ya wong Melayu, sedulure kabeh diundang, tangga-tanggane ya dikon rewang. Dina Setu kita sinoman, dina Minggu kita kondangan, pas mangan kita pamitan, nek salaman ora kosongan. Kondangan, kondangan, kondangan. Nyewa kemayo, nyewa pinggan, kursi meja kanggo jagongan, kemai gawe payungan, ora kene panas, ora kene udan. Dina Setu kita sinoman, dina Minggu kita kondangan, pas mangan kita pamitan, nek salaman ora kosongan. Kondangan, kondangan, kondangan. Nek sinoman ngirisi bawang, rajangi kacang, ngonceki kentang, ngirisi daging, ngirisi ayam, yuk masak nang jero wajan. Dina Setu kita sinoman, dina Minggu kita kondangan, pas mangan kita pamitan, nek salaman ora kosongan. Kondangan, kondangan, kondangan. Godhong pisang ya disuweki, wis lemper ya bungkus koji, dikukus ya digeneni, wis mateng ya dicicipi. Dina Setu kita sinoman, dina Minggu kita kondangan, pas mangan kita pamitan, nek salaman ora kosongan. Kondangan, kondangan, kondangan. Nganten teko ya tengah hari, diarak ya dikompangi, nek mlaku ya ati-ati, sithik-sithik ya diganggani. Dina Setu kita sinoman,